Menang wis aja nangis. Ya. Aku kok pengen mati. Di sana. Nek kowe mati apa wis rampung perkaramu? Nek aku mati ya ora kok perkarane to di sana. Sakeplasan nggonmu mikir iso nganggo denggul. Ning mikir nganggo bathuk. Wah. Wah jenenge mikir ya nganggo bathuk. Apa salah nganggo dengkul? Ya iya, teges kowe durung pono, Jan. Apa? Ya bab mati. Rumangsamu kowe mati rampung perkaramu ngono to? Iya. Ning tenane durung. Lah kok durung? Mergo mati sing arep tok lakoni kuwi kena diarani mati nglalu utawa mati kendhat. Lah mati kendhat kuwi sukmamu bakal klambrangan. Pindhane manuk sing tanpa penclokan ora bakal ditampa dening Gusti kang gelar jagat. Ngono ya. Lho iya no. Kok lagi ngerti ya. Hamula saka kuwi. Wong urip isih kepenak kok arep mati coba. Perkarane apa? Kok ndak kepenak sapa? Lho. Ayo wong akeh sing ngomong kok. Malah lara ati iya. Saiki aku tak takon perkarane apa kok kowe arep mati? Aku kepedotan tresno. Piye? Kepedotan tresno. Dadi mung perkara pedhot tresnamu Iya. kowe arep mati. Heeh. Kowe iki kok cilik. Kowe kuwi rupamu ayu. Iya ta? Ibarat wis duwe pawitan. Lah nek kepedotan katresnan ya golek wong lanang liya sing luwih sugih, sing luwih gagah, sing iso ngayomi marang uripmu, nyukupi lho. Jane sing dikandhake bapak ya bener, ya persis kaya sampean ki mau nggone Nek kandha. ngono kowe tau dikandhani wong tuamu. Ya nanti tau to. Lah terus kok kowe nganti pedhot tresna kuwi ceritane piye? Katresnanku. Heeh. Kita wong melarat gendong jagat. Sing seneng karo kowe. Heeh. Bocah lanang. Iya. Wonge melarat. Wong melarat Lah terus wong tuamu ya rasa rujuk. Ora sarujuk. Kandhane oma-oma ku ora mung perlu tresno tak kandhani. Kabeh samubarang ki ya perlu donya, perlu modal. lho iya lho. Bener wong tuamu kok. Pulo-pulo kowe omah-omah karo wong melarat. Ya toh? Ning uripmu bakal rekoso. Monggo wong omah-omah kuwi ora mung wong loro lho. Monggo nek kelakon omah-omah duwe anak, minterno anak, nyukupi anak, kabeh butuhke ragat. Lah ragat kuwi apa dhuwit? Nek ora duwe dhuwit ora ana asine. Bener ya. Iya lho. Bener wong tuamu. Wah, Ane aku dadi kowe ya to wong rupamu ayu. Golek wong lanang liya lho. Golek wong sing sugih, sing mubra-mubru. golek wong lanang liya piye wong aku kaya ora nate metu saka desa kok. Nek ngono kowe iki mlebu prawan pingitan. Perawan pingitan. Kowe kenal karo bocah sing seneng kowe camlaran ki mau. Wong kuwi kenalane paling bagus. Kuwi Sak desa. paling bagus sak desamu. Heeh. Sopo jenenge? Sikit. Sigit. Heeh. Oh jeneng Sigit kowe kok arep tok belani nganti mati lho. Golek wong lanang liya wae. Asih. Piye? Kok kowe gumun karo aku? Lah, lagi iki ngerti. Kaya toko Mas mlaku. Oh, wah. Gumun kowe ora wong sugih gumun kowe. Iki agemane ceklok emas. Loh. Inten jemrut. Mas Inten berlian. Iki emas 4 karat. Iya. Iki emas
Ape Mas. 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 Mas Satum. Piye? Mas niku. Kowe ra durung ngerti sapa aku. Sampeyan ki jane sapa to? Ah mula saka kowe ya tepungan barang. Ya ta? Ben Wanuh. Wanuh. Ditepungke. Sampeyan Asmaku Raden Sancaka. Anake bondo, putune dhuwit, ponakane Bang. Loh, jenengan Raden Sancaka. Raden Sancaka. Apa itu bawa nyeruduk? Iya, nyerokok. Sampai mereka jauh nunggu kuwi kok. Iya, sini. Ala-ala dengan Wes. Wes tepung kok. Kon, Sapa mau? Den Mase Sancaka. Anak bondo, putu duit, ponakane Bang. Bang apa ya? Bang apa? Ayo bang sing gede-gede kuwi. Oh, Ngopo bang cilik-cilik? Bang Posito. Jenengmu sapa? Kula Telase. Sapa? Telase. Jenengmu sapa? Telase. Telase. Ora anek-anek iki kok lara cuman bukan. Ayo jane aku ndungu ning nganti wis tak gawe ben tercerak. Den Mas. Ngapunten nek kula kurang sungguh sih. Wis ora apa-apa. Jebul sesembahan kula. Aku ki seneng nek ana bocah wadon kaya kowe kuwi. Apa anane jujur. Bocah wadon cah desa ya ngono kuwi. Nek iya nek ora. Prasaja nggih. Prasaja. Kira-kira kowe bacut ape mati apa ora? Mboten lah, mboten sias. Nah, ngono lho. Rugi kula mengke. Tak golekno calon bojo. Sing iso ngayomi kowe, ngayemi kowe. Saestu napa? Wonge sugih, gagah, pideksa. Lah niku pas kae pilihane bapak. Isih Joko ora tau tepung karo wanita. Niku. Iya. Bagus sugih ora tau tepung wanita. Heeh. Si Joko. Wis petingan tenan. Iya, Pak mesti seneng atine. Nggih, Den Mas. Sinten niku? Pengen roh. Nggih. Sing kepengin ngayomi kowe. Nggih. Dadi bojomu. Nggih. Tenan? Nggih. Aku dhewe sih. Alah yo nangis neh. Alah. Malah nangis neh iki piye to, Niku jenengane Gojek ampun kados-kados. Aku Gojek. Aku ki tenanan sakit karo kowe. Tenanan opo? Kowe tak mek bojo gelem apa ora? Urun. Lah nang ngene kok moh edan piye? Lah. Wong aku kuwi Joko ora nate tepung karo wanita, Jan. Mas. Aku kuwi klebu Joko pingitan. Saestu Mas Joko. Aku nek miyos saka pidaleman. Kuwi mesti aku hati-hati. Nek ana wong aku delik. Iya ta? Ana wong akeh aku delik. Isen lho. Iya. Bagus saya katakan kok isih Joko ya. Aku kuwi bagus. Gaya Pak Iso. Ampun Mas Rene wis sae to. Piye kira-kira tapek bojo tenan gelem apa ora? Lho. Kula nggih purun to, Den. Tenan? Nggih. Lalekno katresnanmu sigit. Ampun kula lalekke niku. Wis to mengko karo wong tuamu tetep gelem karo aku. Engko tak pamerno ana ngersane Rama. Aku kuwi putrane Ndara Tumenggung Kang Minulya. Braja Wiguna. Putrane Ndara Tumenggung Braja Wiguna. Ing Parang Kencana. Kraton Parang Kencana. Iya. Kowe sampean dadi mantune Tumenggung. Iya ta? Kok mengke kanggo sing mas-mas semen iki? Aja meneh kaya ngene sak ndure ngene tak tukokke sih. Nggih napa? Uripmu bendina ketemu dhuwit. Nggih. Nek perlu turu sak dhuwure dhuwit. Ora mboten pengen. Bantalan dhuwit. Malah atos mengke nek bandalan duwe. Ya ora no. Lah duwe receh? Duwite ya aja sing receh ngopo. Duwe receh nggo nyawati pitik wae. Ya. Saking sedhiye. Ayo tenang ya. Iya dah. Ada gelem kok diambung moh. Lah mosok
langsung diambil. Ayo ora apa-apa tandha tresna. Oh, ngoten. Kuwi jenenge tandha. Tandha tresna. Tresna. Oh, nggih. Lahir batin aku. Lahir batin kula nggih tresna. Aku kang ketemanmu. Iya. Perawatan. Kowe dadi bojoku, Rina mengki tak lebokno salon. Ya. Salon sing budi niku. Salon urip. Lho. Lah direbok salon dorek. Lah terus kula pripun? Ora tekek iki perawatan ngono. Oh. Diresiki ben awet enom, kulite ben enom terus. Ben ora tuwa. Oh, nggih. Ya. Pokoke wong tuwa. Wis aja kuwatir, mengko tak pamerno ana ngersane romo tuwa. Oh, ngaten janji lho nggih. Nek ana mamaku ya, tenang aku tak dijak. Wis tak kowe percaya aja meneh kok aku nyaman. Lirik ora butuh. Sajen, Mas. Aku kuwi tepung wong wedok mung kowe tok. Wong kula ta. Mas Sancaka. Iku enten swara to, Den? ana swara tanpa rupa. Suarane sinten lho niki? Aja ora sapa tanggane paling sing meri. Den. Anu kek jeneng ana. Suarane niku lho. Den. Sapa ya? Ya. Apa aku mbok obati? Upati. Upati. Ngobati. Goleki. Mas aku mbok obati. Wonten sanggaka sing niku. Aku ora tepung kok sapa. Ora tepung, Kak? Ora. Lah kok niku kok ngupati? Aku yo ora ngerti menawa kedanan bagus. Kan postere jenengan. Mergo sak jabane kemeng kuwi fotoku ora tak pasang. Menawa dekne ngerti fotoku terus kedanan. Dan Kowe iki sapa ya? lho, jenengan supe iki. Heh? Den. Den apa cedak-cedak mengenai ketularan. Iki cacing sembrono. Iki penyakit busung. Penyakiten. Penyakit busung kok. Ora tau mangan to kowe? Kok busung lapar. Lho ngendikane kok kados ngaten ki pripun to, Den? Ngendika piye to? Lho, kula niki meteng. Heh? Mateng. Enten.
iki. Lah mesti kok mbok pamerno aku lho. Lho kula mboten mamerke. Aku ora mamerke. Dan iki rak tumindake panjenengan ngantos kula niki meteng. Wah. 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 Marai rokok ae. Marai bola iki. Apa? Metengmu karo sapa? Lho, cetok karo Den Mase Sanco. Ngono kuwi resikone arep metu mangan sik ya ngono kuwi. Mboten Den, kula mboten mang, mboten kober. Kula niki golek jenengan kok. Buktine apa? Lho kok bukti ngopo lha iki wis cetok. Nek perkara wetenge ora bukti jenenge. Lah apa ngerti tumindakmu karo liyane? Sembrono. Lah aku pajake wong wadon apa piye? Buktine apa nek kowe tidak karo Dewa Sacaka? Apa nanti diparingi ageman? Apa nanti diparingi apa? Lho, senajan to aku ora nate diparingi ageman, ning aku dijanjeni. Janjeni apa? Lho, aku arep dipek bojo. Alah, prek. Kok prek sesek wis apa ta kowe? Lah aku iki lho, calon bojone Den Mas Sanco. Alah. Lah wong tepungmu karo aku lho, luwih dhisik aku. Tak kandhani. Ngapa? Sapa jenengmu? Arom. Arom. Rom. Apa? Guyu sembrono. Aku nek ngerti kowe iki. Aja gocek. Jambak sesek. Wis ora usah digagas. Wong bagus, wong sugih, pancen ngene iki. Resikone tiang bagus ya. Iya no. Bocah wadon ora tepung ya tok-tok. Ngaku. Lho iki meteng-metengmu dhewe kok goleki aku. Lah napa saged kula kok meteng kiambak nek mboten kalih panjenengan niku. Lah kok karo aku ora nate. Jenengan sumpah nggih. Lali piye? Lho nalika kula niku teng Tegal ajeng ngunduh jagung ya. Lho jenengan menika nusul, terus ngejak kula. Ngejak apa? Ngejak apa? Lah jenengan sumpah nggih. Putrane tumenggo kok. Wah, putra piye ya nyusul ning kebun jagung. Nyatane ngoten niku teng pinggir kali. Lah apa? Lah jenengan nggih nyogrok kula. Hah? Ampun supe to, Den. Bocah nek bocah desa ora pengalaman, kurang srawung ya ngene iki duluan. Kowe iki ora usah ngaku gak. Nggih. Aku ki ora nate tepung wanita sak liyane telasi. Didukane, Den. Ngisi-ngisini niku. Kowe aja kurang ajar lho. Mboten, Den. Iki ateges kowe ngasorke derajatku. Paringi pidono. Kowe ngremehke asmaku. Aku ki putra piyayi. Putra piyayi. Hei, ngawur ae kok. Den, Tak amuk saya tak. iku kudune jenengan ngamuk Kersane kersane wedi. Lho ngamuk kok. Ya kowe iki didungokke kok didungokke. Ngamuk. Dungokke. Kula rungokke ngamuk. Aja kurang ajar lho. Hei. Kurang ajar. Raden Sanjoko anak bono putu duit ponane Bang. Kowe ngaku-ngaku tepung karo aku. Besok ae. Den. Ngamuk kok. Janjian apa pripun? Wes. Lah niku mau ngisin-ngisin Wes, janjine aku wis ora betah ini minggat. Kowe lunga apa ora? Lah nek jenengan mboten betah monggo kalih kula mawon. Aku ki ra tepung kowe. Ora betah. Kowe lunga ora? Mboten. Ora lo tak suket utengmu ya. Niku jenengan kedhe kados ngaten. Iya lho. Jenengan mboten tuwa. Sekolah wong sama nggih tepane tosane sing Kowe jengene wis ngremehke jenengku. Piyayu kok. Ya aku. Berarti makal. Apa? Kowe. Aku apik-apik wong nyuluh kodhok timbang nyuluh bojone tanggane. Bojone tanggane. Dik, Tanggane dhewe. iku dak calon bojoku, Mas. Kowe iki sapa? Aku Sigit. Sigit? Iya. Iki sih. Alah ya. Yo ngene dapure kok seneng lho, Tete.
Tanganem wis Kaya gula karo kopi lho. Gatelen. Iku lho. Aku kok. Ketularan iki lho. Aja omong ngono, Adik. Iki kopi iki gula. Gatelen. Gatel. Mari Biyen kowe kok omong Apa? ora ana wong bagus, ora ana wong gagah kejaba Kakang Sigit. Pira biyen nah, Kakang. Ya. Saiki lho beda to. Bedane Heh. kok ngono ya apa? Sampeyan Ya. nek ditandingke karo kene kaya lampu. Hah? Kene paribasan lampu 1000 watt. Lampu. Sampe lampu 5 watt. Aja ngono, Adik. Kene banyu mineral sing buwening. Lah aku Sampe kaya banyu diutek-utek bebek. agen apa adus? Gatelen wae. Apa Mas, piye Kak? Piye Kakang? Sampeyan iki ngopo? Wis ora rasa mulai ah. Lah ngopo aku mulai? Mes. Arep ning KUA. Nek kau karo bapak karo simbol ki ora entuk lho ya. Ora apa-apa. Alah ya emoh. Iso, gelem ya. Emoh aku tok gantine wis. Ah, Aku milih sing wis sugih. ngono. Mas, Mas. Masku kula ya. Ora ngajeni aku babar pisan. calon bojone kelase sampean Aku wis roh. sampean sinten, Mas? Oh, pengen ngerti. Nggih. Raden Sancaka. Ah, Anake bondo. Putune duwe. Ponakane bang. Sampean iku Raden Sancaka, anak bondo, putu duit, ponane Bang Mekar. mboten ayo Den, mboten ah. Bagus itu. Kampus Pak. Oh, kasito kok. Mas. Kasito. Telase niki pun neraske ragat kakak, Tak Mas. piro? Wedhus telu gudhiken. Tanggung ragati telase. Wedhus gede kan mbok pamerke. Wis gampang tak genti. Ning sing seneng tenan. Seneng, Ya Mas. wis ngene. Pripun adene pripun? Seneng, Mas. Nek anjen kowe isih seneng karo telase. Iya, Mas. Aja nganti aku kuwi piyanji. Ya toh. Nah. Gunake wewenange sak penake dhewe. Ya. Saiki gumantung marang telase. Nek telase gelem tok baleni nampa karo kowe, aku ikhlas. Nek telase ora gelem upama telase nampa aku, ya aja dadi atimu, ya. Kabeh sing lakoni rak telase. Ngono. Wis iki gumantung kowe, ya. Antarane aku karo Sigit sing mbok pilih ndi? Nek kowe milih Sigit monggo, kowe milih aku ya monggo. Aku ikhlas. Ning lali. Aja nganti lali. Ae wong mlarat uripmu bakal sengsara. Beda nek kowe entuk aku. Kowe bakal urip kepenak. Kepenak karo rekoso. Iya. Larat-larat lah, kok nek dadi nganten dak golek kaya dhewe asik. Ora bakal kowe urip kepenak karo Ora apa-apa. Sigit. Kok merantau ning Gunung Tompe ulur jagung. Suwe. Aku mbocak rekoso. Wes ayo, coba. Kula milih niku mboten apa-apa. Wis aku ikhlas kok ora apa-apa. Ora apa-apa baleni ora apa. Kowe wis suwe lho gandengan karo aku lho. Yo Kakang, iya, mula kuwi aku ngerti arep kandha karo Ngono, sampeyan. ya Dik. Wis suwe aku desa nggak tresno karo sampeyan Kakang. Dik. Nganti wis ditaleni balas. Iya. Nah, mula Kakang aku yo ngerti. Sampeyan ki wong petel yang mbok gawe. Kenal lagi. Jujur. Jujur. Dik. Rempeng galeng. Iya. Ora tau menggok ngiwon-ngiwon. Mula Kakang bejo-bejane wong wadon. Kuwi nek duwe bojo kaya sampeyan. Lah saiki umpama aku kok dikongkon milih Iya. antarane sampeyan karo kae. Kae to Iya. Sancaka. Heeh. Aku ya tetep milih yen Pak Sancaka. Pilih aku. Ya jenengan. Bro. Saiki wis adil ya. Ateges aku ora ngrampas apa kuwi dadi duit. Kelase wis meneh karo. Ya. Sabar. Sabar. Aja nangis ya, Kang. Adung-adungakno kowe entuk wong wedok ya. Wong lemu ya.
kulite ireng, rupane elik. Kelas sing penting gemati. Dek, timbang Pak ayu. Boyong, dalem katemenggungan. Ning katemenggungan to. Iya, tak gendong tak bokong. Iya. Waduh gendong kelas. Kowe tega tenan karo wong lanang sese. Racun dunia. Wong wedok larang atine wong lanang. Waduh wae. Wong lanang tok wis ngerti bakal sing tuki wis wae kepencut terus lali karo sing Kowe aja ngaleh-ngaleh wong lanang. kuwi aja Aku ki lara ati karo calon bojoku. Bojoku seneng karo wong lanang liya. iki aja nyemu. Waduh wae aku ki uga lara ati. Lara ati? Iya. Perkarane apa? Pedotan katresnan. Kowe kapedotan katresnan. Ditinggal calon bojoku. Mateni wong iki. Pedotan ketemu pedotan iki. Wes, ngene, Dik. Api-apian naten. Pedotan ketemu pedotan. Ayo do disambung, Dik. Ngono. Ya, Disambung. ya. Ning aku jaluk lawan sampean ya. Jaluk apa, Dik? Pomono kurangi aku. Sampeyan gelem nampa aku apa anane. Wis to. Najan kowe cacat, irungmu growong, aku tetep gelem nampa kowe. Janji. Iya. Tenan lu ya. Iya, Dik. Matur nuwun. Iya, Dik. Sik, Dik. Apa? Kok ganjel-ganjel iki apa, Dik? Kowe duwe penyakit apa? Iki dudu penyakit yo. Lho wetenge kok gedhi. Aku meteng. Piye? Meteng. Kowe meteng? Iya. Mateni wong iki. Hah? Kowe meteng? Iya. Pirang sasi? Wis 9 sasi yo. Karo sama sasi. Heeh. Rakalan itu kok sithik. Janjine lho. Hah? Gelem nampa aku apa anane. Kowe sapa, Dik? Aku Arom kan. Arom? Heeh, sampean. Sigit, Dik. Sikit. Wes, kowe meteng-meteng lah tetep tak tampa. Loh, iya to. Alah tresna tenan ning ngono Lahir batin malah enak kok, Dik. Ya kok ngono. Ande ora-ora. Sing tegese. Ora melok gawe melok ngomong. Ora apa-apa. Are nutupno. Wes, iki anakmu tetep tak daku anakku. Ngono ya, Kang. Ora apa-apa. Matur nuwun lho, Kang. Wis krugel-krugel iki arep metu menawa iki. Ya durung larani kok. Sarong. Durung. Ah. Sedelok meneh menawa. Seneng tenan karo aku. Aku ki seneng sampean Ah. lair batin lho, Kang. Ngene. Wong laire ben ora susah. Heeh. Tak pijetno. Oh, Golek dukun pijat ning ndi? ning Gunung Tumpe. Ya. Iya, Kang. Ya. Ora sampean gawe ning bidan. Engko nek bidanku nek wis ngrasani ya. Ning larani. Mas. Sik. Apa, Kang? Pipimu ana apane iki? Ana apane, Kang? Aduh. Aduh, sampean iki lho. Alah. Aja ngono, ya, Kang. ya. Salah. Iya. Aduh. Sampeyan ki aja ngono, Go, kan. Aku malah isin no. Ora saisin. Dunia milik kita berdua, Dik. Daliane Kau penonton. ngontrak. Sik. Ana swara ning ora ana rupane ki apa ya? Malah begini, Kang. Pokoke iki sak tengahe ngalas lho, yo. Swarane mau ning kene. Kok ora ana. Suarane
cangkemem iku. Sik, Rom. Ayo kliru to wis to. Rom. Ya aku njaluk ngapura. Rom. Jebul telasih kuwi duwe penyakit ayan. Rom. Tak bopong omah, Rom. Gejegur ning peceran, Rom. Lah iki sapa? Kuwi katresnanku, Git. Hah? Kuwi calon bojoku. Iki calon bojomu. Iya. Upama wong ijol sapi ngono bati aku. Lah kok bati? Bojoku Pak, aku ijol iki entuk mbok mateng ameh manak. Entuk mbok sak anake. Nanging kuwi anakku. Hah? Iki sok mben nek takon pakane, kuwi anakku, Git. Aku sing gawe perkara karo meteng. Lah terus Aku kepengin dalan. Ora ana wong ayu kejaba kowe. Pring pecah. Prek. Tenan. Telase saiki raine rusak. Wah, kok mboten ngakoni ning. Tenan. Ya aku njaluk ngapura. Dek Arum, Piye, Kakang? kowe seneng karo aku apa ora, Dik? Lain badan aku tresno lawan sampean. Seneng. Melu aku ning pasar Sukolilo. Apa, Kang? Tak tukar daster. Ngono ya, Kang ya. Ayo, Kang. Git. Kowe aja menang-menangan. Menang-menangan piye to? Rikala aku ketemu karo Telasih. Ya. Kowe ya teko. Aku adil. Kabeh iki gumantung karo sing lakoni. Ngono, Mas. Kuwi calon bojoku aku wis gawe meteng. Ngono. Aku tak tanggung jawab, Git. Ya wis. Nek pancen aku mbok kon adil, saiki gari sing lakoni. Lah ora ngono. Sing lakoni Dik Arum, ya Dik ya. Iya, Kakangku sayang. Mateni wong suarane. Bali nek jane Dik. Iya, Kakangku sayang. Aduh mele ya. Kang, Ono apa? hawane atis aku pengen dirangkul. Kowe pengen dirangkul? Dirangkul? Kowe pengen disayang apa ora, Dik? Engko ae ning mburi, Kang. Alah, Saiki ngene ya, Rom. omongane ora mesra blas ngono. Lho, pondok sapa mboten mesra? Alah, Lah niki mesra. alah omongan. Kula sayang, apa? Sing dipangan ora suarane, Mas. Wis Sing wis dipangan arep bokong, Mas. Rob, Saiki Rob. kari kowe ya, Rob. Kowe kepengin numpak mobil apa? Nggih kepengin. Wis tak peseno 5 lho. Mobil napa niku? Heh? Mobil napa? Ya mobil-mobil. Mobil-mobilan. Paling-paling oleh kredit. Saiki kari kowe milih Raden Mas anak Gondo putu duit ponakane Bang apa Sigit sing wong ora duwe, Dik? Ngono kan. Ya. Iki aku dikon milih ya. Milah. Upama kowe milih kono aku ya ora lara ati kok. Lilo kan. Lila. Urip bebojoan kuwi butuhke ragat. Nggih. Butuhke duit. Nggih. Somben nek anakmu lahir sekolah nganti kuliah ragate akeh. Ya. Leres, Den. Somben nek tak rumati wong loro iki somben tak dadekno Napa? karjana. Sarjana. Lah ya sarjana. Ya wau karjana kok. Budek kowe kok ya. Lho, ngaten kok malah budek budek. Ora saya. Ngendikane kok sayang. Wis aku njaluk ngapura saya. Tangane lho. Den Mas Sancaka. Pancen diajeng. menika ler. Lho, kento to. Diajeng. Boten. Cangkem ya Wis cangkem. tak tek-tek terus. Diajeng arum dalu. Arom, Den. Iya, Dek. Nggih, Den. Kula ngertos. Menawi to omah-omah niku mboten namung butuhke cinta, sayang, ning nggih butuhke raga. Cocok. Butuhke bangga donya. Heeh. Yen to kula niku dikon milih antarane panjenengan lan sampeyan Kakang. Sing tak pilih mpun cetha ya mong sampeyan. Sing mbok pilih sapa? Sampeyan Kakang. Kowe milih aku. Milih aku. Kasihan deh lo. Dik Arum. Dalam saya. Kene Dik. Mateni wong metenge.
aja lara ati lho Mas. Aja lara ati. Rom, Napa? ATM bareng. ATM apa? Pundi jenengan pun maringi ATM? Wah, jajan SMP Wes. bayari kula ngoten kok. Persiapan persalinan. Ngono ya, Kang? Iya toh. Ning ngene lho, Kang. Engko anake aja dimiki kowe. Lah dimi sapa? Mie sapi wae. Mie munggo bapak. Loh. Tuku pampres. Ya, ayo, Dik. Ngono. Gendang. Ya, Dik. Kita Dik. Ya iso. Aku Tan samar pamoring sumo sinumaya winayo ing asuki sumimpun delenging kalbu kaning warana saleng saking layap ing alun pindha pesating Gudleng iblis laknat. Ayo Gus, ojo jajal kowe mempeng semedi. Padha karo kowe ngudang siunge Bathara Kala. Ayo Dugara, ojo ganggu marang kamardikan kowe. Yen kowe ora gelem jugar, bakal tak kemah-kemah.
Ayo kowe. Kowe tak ganggu ora sida semedi kowe. Cilup. Ba. Ora gelem guyu. Tinggal ngalah, tinggal ngalah. Repot ajur rusak papan dunungku rasane panase ora umum iki ana apa iki waduh cilaka iki lho ana wong begegek semene gedene iki wah dadi iki ya kowe iki gara-gara kowe papan dunung rasane panase ora umum. Wah iki nek ora disingkirno iki cilaka iki. Ayo tamono godho sing gedhe iki. Lho. Ora ndek. Wah semane. Ayo hitungi 1 2 entah ini tak undiangno kangenku dadi apa kowe. Waduh. Kurang ajar. Iki ana apa iki kok? Wah. Lho. Dadi iki kowe iki. Layak adhiku ngundang aku iki tetep musuhan karo kowe iki mang. Kowe sumbar kena kowe digodho ora apa-apa. Neng iki sing maju Kang Ani lho. Kowe ra potel. Diageng tak juing-juing. Tak pangan sithik-sithik. Gurih. Daging empuk lemu wah cocok iki. Oh. Loh. Ora apa-apa. Ora tedas iki gak ketul petel kowe. Wong kalih wah, iki yo masuk. Kongguri. Oh, ora apa-apa. Waduh, aku kalah. Waduh, kalah aku. Kanjeng Jumati. Kapas itu lho, Pak. Lagi sekarang ini kapas. Iki do ngopo? Jugaraken panjenenganan nggenipun mempen. Jugarke. Kok bregutuk semone kae. Ya kula nak ajrih mawi piyambakan kok Kang Mas. Kula
benda kanca rewang sedaya menika Manten kusumane ngayu ajrih anggenipun nikah ing Sanggar Pamujan awit jagan mengkawin namake kowe kabeh wis tak eling. Aja nganti cedhak aning papan panembah yen durung rampung nggonku nenepi nanging yo kene sugih kendel Bondowani. Jane apa sing kok karepe? Yayi handoko menika lho Kang Mas. Kanjeng Dipati Dirgopati. Ngantos sedaya minggah jugalaken anggen nomor semeti. Kathahipun Nayaka Tamtama ngebaki pendopo nenggo dawuhipun Kanjeng Dipati menapa wigatosipun jroning pisuwanan. Niku perkawis menika leres Kang Mas Adipati. Estunipun tuwuh tondo pitaken wonten saklebetipun manah. Mongko adat lupianipun Kang Mas Dipati saben-saben ngawontenaken pisuwanan agung menika tansah pinangkil wonten ing Mendapi. Nanging nyatanipun ari kalanggahan menika sedaya punggawa praja Tamtama mandhapipun sedaya prajurit menika sampun sami makempal wonten ing Mendapi. Nanging ewa semanten Kang Mas Dipati boten ketinggal kaporo minggah wonten ing Sanggari Pamujan Kang Mas Dipati. Handoko. Kabeh iku mau aku mung nuruti marang atimu. Sliramu nate matur marang pun kakak. Yo ing kalenggan iki Trajumas diarani kabupaten sing rupa. Saking rembakaning para kawula nganti jejelinya ngebaki kabupaten ing Trajumas. Pun kakang supaya budidaya. Mula aku nengenke nggonku semeti minta marang Kano grahaning Bathara Kang Mahagung. Jebul kabeh iku mau aku entuk wangsit. Dados anggen panjenengan tansah mempeng semedi menika awit migatosaken dhateng gesangipun para kawula ing Kabupaten Trajumas. Ngono. Menawi Kang Mas Dipati Dirgopati menika sampun ngendika, sampun pikantuk wangsit, lajeng marginipun kados pundi supados panjenengan saged mulyakaken dhateng sedaya para kawula. Aku bisa mulyake marang kawula ing Trajumas. Kawula bisa mubra-mubru alabur madu uripe nanging aku kudu gelar jajan. Gelar jajan. Jeneng gelar jajan mono kudu ngrebut negaraning liya. Yen nganti kedadian kaya ngono mesti nuhake perang kang gedhe nanging dina iki aku durung nduweni padik-padik negara iki sing bakal tak rebut. Kanjeng Dipati Dirgopati. Sinareng kula midhangetaken dawuhipun Kanjeng Dipati kados ngaten. Iya. Kula anggadhahi patikan patut kablengket wonten ing Trajumas kangge mulyakaken kawin Trajumas. Iku wonten negari ingkang ageng subur makmur loh jinawe kawulanipun niku negari para Kencana. Apa ya ngono? Sarujuk. Aja mung angger-angger sarujuk. Iki mono perkara sing gedhe. Nuwun sewu Kanjeng Dipati. Iya. Menawi panjenengan menika badhe mblengket barang Kencana. Prajurit tindian kula menika sampun setunggal hak ini utawi 21.558 pati. Saben pati menika wonten setunggal prajurit gajah, kalih prajurit turangga lan gangsal prajurit kang mawa walas. Iki wis pati peng-pengan kene iki. Nek kaya ngono rasah dadak kasuwen. Kowe temeka ing parang Kencana ketemu Wangsa Dewa jaluk saksi geswaku tidak apa. Paman Patih Soko, Kanjeng Mas nggih. Kula kinten sampun boten tumangsuk napa ingkang dados dawuhipun Kang Mas Dipati Dirgopati. Nggih. Menawi ari kalanggahan menika kula panjenengan sami sampun dipun pasahi purbanan wasis supados gelar jajan wonten ing parang Kencana.
Nanging Paman Patih, saderengipun kula panjenengan sami jumangka kadya para pawanatane-pun siagane para prajurit aligaman menika. Panjenengan sampun ngantos kuatos prajurit Trajumras ingkang pinilih. Bari dipun ajaken wonten ing medan Lokting Trajumas. Menawi sedaya para prajurit sampun sami samapta kangge ngawekaning budalipun para prajurit, kula borongaken dhateng panjenengan Paman Patih. Oh, kados ngaten. Senopati niki boten saged dimat. Desa. Budake Istana Dawu. Gitu, Tanjo! Tanjo! Mawan-mawanku dawuh lawan ojo tumune bali ing Kabupaten Trajumas. Yen kudu berangkat kawi om Panito. Tanjo! Tanjo!
Nek ora nak ganuling do sempat kita. Terus.
Salto mengarep wis kondang.
sampe jos. Sing iso kowe dhewe. Kowe iso aku. Yo. Lho, iso. Oh, gak. Dadah. Muni ora iso banter ngono iki. Dipameri ngono ora iso. Dipameri ngono kok ora iso piye kowe iki? Hah? Iso ta ora? Ya. Wis susu ngono. Maju. Mati, guys. Aku bener ora apa-apa. Lah perkara apane? Cak iki ale metu kabeh.
Rong pulo aku pengen
terus nanging aku golek papan kanggo nentokan opo aku sumbar temuane Pak. Sumbar kowe bisa ngasake baju sekolah ora sadar sumbar papan ditentor malah kene kowe mau sepot mau dipati Lakon mati. Ora ning papan kene ujung nang madhep. Nanging peperangan wis semuju. Saware wis ora mau pesan karo naga. Coba son. Iya. Hei Maden, prajurit Parang Kencana, yo kene sumbarmu yang ngarep kaya to kowe bisa ndilat Wesi Abang. Nang apa? Peperangan durung ana karampungane. Layumu kaya kewan ketaton wae. Mandeg mati dening aku wae. Karo Komala Rupa. Emang prajurit Parang Kencana. Salah iki lho. Jadi apa? Aku tak mana-mana. Jadi apa? Kira orang dadi apa tuh lo? Kira separuh. Awat. Kalau burung bongo. Biasa burung bongo. Udah coba tuh orang dadi. Gak banyak ya. Apa sih sudah metu? awe dol jajan Rai lo kene terus metu mah rusak. Tinggal sapa lho? Padahal tinggal sapa? Lo mangon no kire blo? Kire balamu. Balaku Kino. lo kino itu mang. Ngono-ngono aku wedi karo kino. Ndi? Ndi? Iki lho. Lo. Tak kira kire blo.
Loh, aku di sini. Oh. Iki apa? Iki apa, Cok? Iki apa buntutku dicekli apa? Tanganku itu sikil ae. Loh, iki ana kukune, Cok. Kukune. Iki apa? Oh, udah mati. Ini apa? Motiar gue. Mati ya lah. Iku apa itu? Umah. Saka Rajumas aku ora bakal oh senan malas jajal kelakon keplake bantul siprat sae wis op ayo op wewek pancen prajurit ya kudune wewek kaya ngene kuwi subur ben tenagane sing rasa siji kaya ayam pedaging sing siji kaya pitik horen balene meneh kaya apa pitik horen kowe jangan tak teladong nek lagi diterak bokonge adikku wae kok wis keluar apa kira-kira nek kowe tanding karo aku tan monggo puli nek kowe ora apa-apa ijeh sebet lah kowe kira-kira iso salto ta ora lho dadi kowe ngino karo aku yo aku ora ngino kasunyatan lha kok kasunyatan sih akhir kok nek perang karo aku ketumplek iki aja nias najan prajurit wanita lemu-lemu kaya ngene iki nang pilih bobot pilih tanding sapa jenengmu sapa aku Brojo Dewi Brojo Dewi sing siji Brojowati sapa kowe kowe ngerti aku Den Mase Sancoko anak bondo putu duit ponakane Bang Bang apa? Bang Titil. Bang Titil. Nek aku Bang Titil nitili rayem. Hah? Arep nitili karo raiku? Iya. Masamu. Kowe becik kowe mundur, ora ana gunane kowe tanding karo aku. Sawangen prajurit saka Trajumas sing dhuwur, sing cendhek, sing gedhi mundur mungsuh Raden Sanjaya. Kuwi rak senopati perang. Para priya-priya, urung kinarwan yen aku musuh kowe tanding karo Minggir. Bisa. Aku iki musuh wong wedok sirikan. Bapak sirikan.
Alah paling-paling ana apane? Ora ana apa-apane. Alah kowe lho, paling-paling kowe tak kempit alah kalah. Mbok kempit. Heeh. Anjen iya. Ah, ya diajeni ya. Nek ana kowe kulino ngempit. Ayo mau dapur kok. Wes aja kekemu wis, ayo. Tanding ora. Ayo Pak Bayu. Ora satu satu sing. Ayo Jong. Bangsane apa neh iki? Kula menungso, Dik. Oh, jadi kowe ya tunggale menungso. Nggih, Sapa Kang kowe, Kang? kula Permadi, Dik. Sapa? Permadi. Ah, Rayam. Ora gadeg jenenge Permadi. Kaya wayang Permadi. Kalian kula ora golek renceng. Jadi gaweanmu golek receh. Nggih, Bendina mlebu metu ning alas. leres. Layak kok kowe mikul kayu karo nggawa bendo. Nggih, lan iki rampung golek renceng, Dik. Di, Garu. kowe durung tepung karo aku ya, Di. Jenengan sinten, Dik? Aku Raden Sancaka, anake bondo putune dhuwit, ponakane Bang. Jenengan niku? Iya, Wah. wong sugih. Nuwun sewu, Den, mboten ngertos nek jenengan niku Raden Sancaka. Nah, ben ngerti kowe ben apa. Ngene ya, Di. Gandeng kowe wis nulungi aku. Ditelikung karo prajurit wanita sing lemu-lemu mau. Niku mau? Iya. Saking pundi niku? Iku wong Trajumas. Ya, ing sekawit kowe ra tak telikung. Ya, tak sepele. Ene kok jebule sing wedi mau tanganku disaut terus diupetno. Sampai ditelikung. Iya. Pomorano kowe menawa aku dilimpe sing sijine mau. Pun mati ya, Mbak. Iya, Pak. Ini Di. Gandeng kowe wis nyambung uripku. Ya toh? Wong aku ki wong duwe, wong sugih. Kowe bakal tak ganjar sing murwat. Alah, boten usah, Den. Kula Tulung niku ikhlas kok, Den. ngono ah. Nggih. Iki mumpung aku ganjar karo kowe lho. Di. Alah, lahir batin, Den. Nek ana wong melarat diganjar wong sugih iku kudu ditampa kanthi ikhlas. Lah nek boten ditanggung. Dosa Di. Nggih, kula mboten pengen dosa, Den. Nah, Nggih, pun kula tak manut mawon. Ajengipun ganjar apa, Den? iya no. Ini Nggih, ganjarane iki loro Di. kalih Tempel karo kepiar mbok pilih Di. tempel kalih kempian. Hmm. Kula nyuwun sing tempel mawon. Sing kempel. Kersane nek nggawa gampang. Ben ora kecer. Oh, pinter ya. Jebule ya bothok bolu isi maju. Dodok Di. Nanti dodol. Dodok karo ngathong lho napa ganjaran kok sugih kok mbanggo dinggoni. Kowe mau milih sing kempel ya? Kula milih sing kempel mawon. Ben ora utak. Nggih, nek nggawa rek mboten kecer. Nah, tak ganjar sing kempel Di. Nggih. Duit kempel kok jerone ngene. Walah iki mesti gaji. Ya iki. Den. Ya kok ganjarane kempel ngaten, Den. Desa melu-melu urusane wong kutho, Pak. Kok malah kelemun-kelemun ngaten iki. Kakleru kok kowe kok. Nek ngaten kula nyuwun sing kepian. Ah, ngono kok. Milih kempel iku ngrogo jerone sabone. Kula milih sing kepian nek nggih jajan mboten sak susu. Sing kepiar ya, ben urusan iki jolo. Nggih. Tampanane ya, Di. Ya iki. Lho, Den. Kok ngaten, Den? Melarat arek main-main urusan wong sugih. Kok malah sebelah
semelet. Nek sing kempel lemun-lemun. Nggih, Sing kepiak semeles. semelet. Saiki jono ganjaran iki sing paling pol pungkasan. Kasih wonten. Ono. Wah, kejawi nek ngaten. Ganjaran iki selawase urip ora entek. Eling terus. Selawase urip boten entek, eling terus. Nanti mati eling kowe. Lah niki sing kula jaluk. Nah, mulo kuwi. Kula nyuwun sing selawase urip boten Nek tenan kowe mau ngerti aku tanding karo wong Trajumat ya. Pokoke wiwitan nggo pungkasan kowe apal. Apal. Nampa ganjaran. Matur nuwun. Ndodok. Nah, Nah, karo ngadong karo mangap. ngangge mangap deh. Iya no, nek ora mangap, hawane ora metu. Nggih, selawase urip lho nggih. Selawase urip Boten kok. lali nggih. Ben ora lali. Wah, kejawi ngaten. Karo mangap ya. Niki pun apa? Ya iki sing aku tak tumpangne denggolem. Walah, ngangge ngaten nggih. Iya no. Wong kutha. Wong sugih. Wong sugih nggih. Di Nggih. ganjaran selawase urip aja tutupi ora ana dore, ora ana dore. Aja tutupi. Ora ana dore iki kok iso tutupi lha kok. Ah, Ganjarane wong sugih karo wong marah. nggih. Taman ya, Di? Nggih. Iya. Wentele mboten umum. Wes. Ora ganjaran apa-apa. Wah, kula wong ra duwe, kula wong kelarat, gawean kula golek recek. Mesti ke kancane mesti kowe. Kancane sapa to? Kancane anak bondo putu dhuwit ponane Bang Cicil. Sik to, yen ana perkara kuwi dirembuk. Nesu kula. Supaya kula ora. Kula nesu Sudah tenan mati iku. Aku tak takon kuwi. pripun? Niki mesti kancane niki. Ya engko dhisik. Ati kula Ora tak sawang slagamu. Kok kaya titising atopo uga tedhake andana wae. Niku werdine pripun iki? Tegese wong saka desa. Nggih, kula tiyang desa. Sapa jenengmu? Kula Permadi, omah kula gunung. Tumpeng gunung omah kula. Permadi. Nggih. Kok upama kowe kelakon mecok kiai iki kowe mengko bakal getun 3 taun jembleng 7 rendeng. Napa nggih? Lho niku mesti kancane pawongan sing dak sio kali kula. Ya kono tunggu sak negara ning aja nanti mbok gebyah. Iki mono Sinten iki? Pangeran Galikusumo putra ing Kraton Parakencana. Kanjeng Pangeran Galikusumo. Pangapunten Ndara, kula mboten ngertos. Ya, Permadi Nggih. ora dadi boyo pangopo. Mergo kabeh mau kowe durung mangerteni sapa tenaning aku. Kawit mangkele ati kula Ndara. Kowe mangkel. Nggih. Iki mau ceritane kepiye to, Permadi? Permadi. Walah kula niku rak golek rencek. Golek rencek. Nggih mboten jarak niku kula ngertos tiyang gelut kok. Kowe ngerti wong gelut? Nggih. Jur kepiye, Permadi? Niku ngendikane anak bondo putu duit. Anak bondo putu duit. Punakane bang ngono lho. Ponakane Bank BRI. Nggih. Jur jenenge sapa to? Jenenge niku Raden Sancaka. Oh, dadi iki mau Raden Sancaka. Nggih. Lah niku rek gelut, Ya. kula tulungi. Karepe niku rak jengganjar kula. Kowe arep diganjar. Kula jane nggih momo kula mboten ngarep Sik ganjaran. to, iki mau gelut karo wong saka ngendi to, Permadi? saking Trajumas. Oh, dadi gelut karo Senopati saka ing Trajumas. Nggih. Banjur kepiye, Permadi? Karepe ganjar kula niku kula pun moh-moh kok dipaksa. Kowe dipaksa. Lah ngendikane nek mboten kula tampi niku dosa. Ya pancen kuwi bener, Permadi. Ning ganjarane kepiye? Lah niku durung pating ngertos piyambak. Oh, dadi sampean wis ngerti to, Pangeran Permadi menika ageng darmanipun. Lah ngopo iki dipun kanthi kira ngono patene. Oh, kados pitok ganjar. ya Permadi. Ya Bu. Mergo kabeh mau kowe sing bisa ngundurake prajurit saka ing Trajumas,
kowe bakal tak ganjar tak suwunke marang ngersane Kanjeng Rama. Mboten sah, Loro, mboten sah. Lho kok ora usah kepiye to Permadi? Kula tak bali ten desa golek rencek Sik to Permadi. Kula nek premgo ganjaran iku ati kula ndridhik. Lho kok ndredeg iki kepiye Lah to? kan kalian mboten umum kok. Permadi sik to. Ten tumpeng gunung mawon. Yo sik to. Ganjarane iki beda karo Raden Sancaka. Benten. Beda yang sing bener kuwi ganjaran kuwi Mas Picis Raja Brana. Mboten kenthel. Ora Saiki yo Rama. kula kowe manut karo aku tak suwanke marang kersane Kanjeng Rama, tak jalukke karo ganjaran. Nek mboten kenthel kula manut, kula purun. Tenan. Wis ayo, derekno aku.